Ibadah poso sae napa sae? Niku urusan karo Gusti, sampai ganjarane lho rahasia. Malaikat mawon mboten ngertos ganjarane poso. As-saumu li wa ana ajibihi. Puasa itu milikku, untukku, karenaku, kata Allah. Aku sing bales. Privasi urusan karo Gusti Allah. Tapi saniki misale ana wong wis sepuh mboten kiyat poso. Ayo niki solusine digengken tahlilan napa fidyah? Fidyah napa tahlilan? Padahal ki urusan karo Gusti Allah. Ketika mboten mampu, ora dikon zikir, ora dikon maca Quran, ora dikon tahlilan, istighosahan, yasinan, mboten dikongkon bayar fidyah. Fidyah berarti beras dipangan uang. Jadi urusan karo Gusti Allah solusine dikembalikan kepada manusia. Allahumma sholli ala Muhammad. Bahkan ibadah Ramadan yang ganjarane tikel-tikel niku mboten diterima Allah. Mu'allaqun bainas sama'i wal ard, gumantung antarane langit bumi, gandul-gandul, hatta tu'ta zakatul fitri, sampai dibayarkan zakat fitrahnya. Zakat fitrah berarti beras dibagi, dipangan, menung. Faham? Subhanahu wa ta'ala menciptakan dunia seisinya itu untuk manusia, bukan untuk makhluk yang lain. Makhluk liyane niku nunut menungso. Huwallazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'a. Dialah Allah yang menciptakan untuk kalian manusia apa saja yang ada di bumi. Jadi Gusti Allah ndamel langit saisine, segara, bumi, tumbuh-tumbuhan, binatang, untuk manusia, bukan untuk yang lain. Allah menciptakan buah-buahan macem-macem niku nggih kangge menungso. Sampai malaikat sing ditugasi ngodoti niku gak oleh melu mangan. Buah-buahan ki asale cilik, wong kene lek ngarani pentil kok ngguyu tuh, terus dadi gede. Itu ada malaikat petugas departemen pengodotan. Lu malaikat sing ditugasi ngodot itu gak oleh melu mangan, sebab Allah menciptakannya untuk manusia. Lah mangkane jagat semesta ini yang jadi ukuran adalah manusia. Kalau manusianya baik, jagate yo dadi apik. Tapi kalau manusianya rusak, jagate yo melu rusak. Allahumma sholli ala Muhammad. Jagat iki diarani jagat sing apik kapan manusiane apik. Lah nek menungsane padha rusak, jagate nggih nderek rusak. Lah manusia itu yang jadi ukuran adalah hatinya. Kapan atine menungso iku apik, kabeh lakone menungso nggih apik. Tapi nek atine rusak, kabeh lakone menungso ya dadi rusak. Ala inna fil jasadi mudghah idza saluhat sairul jasad wa idza fasadat sairul jasad ala wahiyal qalb. Jadi menungso niku kapan atine sae, lakone mesti sae, ucapane sae,
perbuatane sae, sedaya prilakune sae. Tapi nek atine elek, lakone menungso mesti dadi elek. Ucapane yo elek, tumindake yo elek, sedaya prilakune yo elek. Nuwun sewu. Manusia itu seperti botol. Botol itu bahasa Inggrisnya the gendul. Botol itu kalau dalam isinya parfum, minyak wangi, sewaktu-waktu bocor derabas pasti baunya harum, mesti mambu wangi, mergo jero isine minyak wangi. Tapi botol kok jero isine batang, sak wayah-wayah bocor derabas ambune mesti basin, mergo jero isine batang. Wong niku nek atine wangi, atine apik, bocor lewat ucapan ya dadi ucapan sing apik, drabas lewat perbuatan dadi perbuatan apik. Sebalike kapan atine elek, bocor lewat ucapan ya dadi ucapan elek, drabas lewat perbuatan ya dadi perbuatan elek. Saya sering gambarkan gini, ibu-ibu jenengan kalau lagi bersin, jenengan lek tepak wahing sing diunekne napa? Alhamdulillah. Itu tanda bahwa hatine jenengan sae. Niku otomatis kok Bu, niku refleks, nggak bisa disetting, nggak bisa dibikin-bikin, nggak bisa direkayasa, refleks begitu. Alhamdulillah, mergo isine hati-hati. Tapi nyatanya nggak semua orang bisa begitu bersin ngucap alhamdulillah. Ono wong wahing malah digawe dolanan. Ono sing dibanter-banter ketok. Malah kadang-kadang ketika bersin yang keluar malah nama-nama makanan. Soto, tahu. Maaf, itu berarti isi hatinya adalah departemen perbadokan. Bapak ngapunten, jenengan lagi jalan enak-enak melaku kok terus sikile kesandung cetet, biasanya sing diunekne napa Pak? Innalillah, astagfirullah, ya Allah, masya Allah, pokoknya zikir. Ini refleks, mergo jenengan kulino zikir tertancap di dalam hati sehingga atine jenengan apik. Melaku kesandung cet, ya Allah, innalillah, masya Allah. Tapi kadang-kadang ono wong melaku kesandungi bukannya nyebut, bukannya zikir, sing metu malah kewan-kewan sikil papat. Ora usah dicontohne sapa muni asu mau. Pengen viral. Ndak usah dicontohne. Kesandung bukannya zikir, bukannya nyebut, malah maaf-maaf binatang-binatang itu yang keluar. Lah itu cerminan di hati. Dan ini mboten saged disetting, otomatis refleks. Jenengan niku nek kulino zikir kaget sak kaget sing metu mesti zikir. Mbok dikageti wong, mbok kaget ya Allah, subhanallah, masya Allah, mesti ngono. Tapi ono wong kaget itu bukannya subhanallah, astagfirullah, ya Allah, siapa mau jaran mau? Allahumma sholli ala Muhammad. Siap ngaji bonan? Oke, Bapak Ibu jamaah yang saya hormati rahimakumullah, mulane ngapunten, wong sing atine apik iku bukan berarti ora iso ngomong elek. Yo iso, tapi arep ngucapke niku ana sing ngerem. Mboten tegel, mboten mentolo. Mergo atine apik.
ngarani wong ireng nang ireng ya iso tapi ora tegel. Mbak aku ireng apa mbak? Gak, samanku manis. Tapi ini atine elek ngarani wong ireng kok ireng kurang marem. Aku ireng to mbak? Ya ora ireng tok ya gosong. Mbok kok ngono? Halo? Ini bukan hanya ucapannya, sampai tekan prasangkanya juga begitu. Wong nek atine apik ya, ketok wong sugih ya dibiji apik. Ketok wong orang duwe ya dibiji apik. Kula nek omahmu kok sugih, Mbak? Sugih, wong ibadah mempeng, nyambut gawene ya tenanan. Ya pantes rezekine lancar dadi wong sugih. Ngono. Lah nek wong atine elek, kula nek omahmu kok sugih, Mbak? Sugih, tuyule pirang-pirang. Hati ku nek elek, ya ngono modele. Beda dengan orang yang hatinya baik. Ngapunten, ana wong ora duwe ya tetep dibiji apik. Etane omah sampean kok ora duwe, pancene kuwi disayangi Gusti Allah. Cobane ra karuan, donyane entek. Cobane ra karuan. Kuwi wong istimewa. Lah nek atine elek, etane omahmu kok meluwarat, Pak. Ora melarat piye wong kualat tok. Lambene lecel. Mbok kok ngono. Tengah wengi ya krungu tanggane no jeding keracak-keracak ini atine apik lho wis wudu ape tahajud. Nek ati elek keramas terus ngono. Mbok ngono. Bapak Ibu para jamaah, ati ki nek wis apik. Halo? Wonge mesti dadine apik. Lah wong kuwi nek wis apik ora iso dielek-elek. Ora kena dielek-elek. Tak baleni. Wong kuwi nek apik tenan ora iso dielek-elek, ora kenek dielek-elek. Wong apik kuwi meskipun dielek-elek wong sak desa panggah apik. Kok wong sak desa senajan dielek-elek wong sak negara tetep apik mergo asline apik. Dihujat, difitnah, dielek-elek kaya apa gak ngefek, tetep apik mergo dasare apik, mergo asline apik. Lah wong kuwi nek elek senajan diapik-apikno ambek wong sak desa wis ora trimo wong sak desa dilem-lem, disanjung-sanjung, dipuja-puja, diapik-apikno wong sak negara tetep elek mergo asline elek. Padha karo ngeten, wong kuwi nek asline putih senajan dilok-lokne ireng karo wong sak desa, wong sak kabupaten iki lho ngilokne, Mbak sama nireng. Nek asline putih ya tetep putih. Walaupun wong sak kabupaten iki lho ngarani ireng, ngilokno ireng, wong asline putih. Paham mboten? Padha karo wong kok asline ireng. Mbok wong sak desa neh ngelem putih, Mbak sampean putih tetep glingseng. Iki dirungokno apa ora ta aku iki? Mulane maksud kula wong apik niku ora kenek dielek-elek. Wong apik niku kaya segara. Segara meskipun dicemplungi batang macam-macam, udah masukin bangkai apapun berapapun, air laut nggak bakal berubah. Sik. Pokoknya ora patek mudeng ngono diomongi iki. Piye ya aku wong kene iki pancene ganteng-ganteng ayu-ayu, cuma aku meh ngomong oon tapi gak sida. Ngapunten. Segara kuwi senajan dicemplungi batang macem-macem wis to batang sembarang ya cemplungne segara nggak bakal berubah dadi basin. Nggih napa nggih? Wong kuwi nek pancen apik wis to dielek-elek, difitnah, dihujat, dicak
caci maki kayak apa, nggak ngaruh, nggak ngefek, tetep apik. Lah saiki ana wong jarene apik, begitu dielek-elek kok berubah dadi elek, berarti asline ora wong apik. Mbok paham mbok ora ngene iki. Paham toh? Demikian pula wong elek diapik-apikno kados napa, dilem-lem, disanjung, dipuja-puja, mboten ngefek, tetep ae elek. Kaya sapi teng. Ngerti sapi teng? Cemplungono parfum sak pira wae. Iya tetep basin. Tetep bau vitamin T. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Dilanjut betul nih. Saya ngenteni wong kuwi lungguh. Bapak Ibu jamaah yang saya hormati rahimakumullah. Ya Allah piye ya. Lah ya wong ki apa anane ngono lho maksudku. Wong kuwi apa anane? Wong apik kuwi ora kenek dielek-elek. Wong apik kok dielek-elek tambah cetha apike. Wong apike kaya parfum, kaya minyak wangi, dietrek-etrek makin semerbak mewangi, harumnya makin semerbak kemana-mana. Wong apik kok dietrek-etrek tambah wangi, tambah apike. Jarene cah nom-nom gosip makin digosok makin ngono. Lah nek wong elek kuwi kaya telek, dietrek-etrek ya mabul-mabul basine. Ngono lho. Wes contoh sing paling cetha meneh. Wong kuwi nek pancene elek, diapik-apikno model apa, ora bakal iso apik. Wong kuwi nek pancene apik, dielek-elek model apa, ora bakal dadi elek. Tak kei contoh. Yo. Wong edan. Aku nek ngomong wong edan kudu karo ndangak. Engko lek karo nyuding dianggap pelecehan. Wong edan kae sing biasane kluyuran pinggir turut ratan ora katokan kae. Wes kae nang cenolen terus dusi sing resik, terus pacaki model kiai, nggone jubah sing klengsreh lemah, terus kei sorban sing wombo kaya Batman, terus sirahe ubel-ubel gombal, terus kei tasbih sing kepedhi, aja teko kayu, klopo direntengi. Ora enek wong nganggep kiai, malah nemen edane. Nggih napa mboten? Mergo asline sing banter, mergo asline. Nah, zaman muni edan kok karo ngingeti aku. Lha wong asline edan kok. Mbok pacaki model kiai kaya apa? Wis pacaki model ulama, nggone jubah, sorbani, ngudeng-udengi, kek ana tasbih, gawan ana teken. Ora kok terus berubah dadi kiai, ora ana wong nganggep kiai, tambah nemen edane. Lah wong kuwi nek asli kiai wis tampilane sederhana, ora usah neko-neko, ora usah aneh-aneh. Rasa keplok ora lucu, keplokmu ora bener. Asli sing asli kiai-kiai nika lho. Tampilane biasa sederhana, kabeh wong hormat, kabeh wong takzim, kepingin barokah, wong pancene asli alim, pancene asli kiai, walaupun hanya pakai kaos singlet ambek sarungan ngeber-ngeber sithik. Kabeh wong yang hormat mergo asli. Paham nggih sampai mriki nggih? Lho ngono, maksud kula ngoten. Lah niku ukurane saking ati. Mulane wong niku nek atine wis apik, ketekan nopo wae penompone mesti apik. Senajan dielek-elek diterima kelawan apik. Niku nek wong asli apik.
Ya Allah, piye ya ngekeki pemahaman sampean iki. Wong apik kuwi dielek-elek kaya apa? Dadine kaapian malahan, penompone tetep apik. Kula lek ndamel contoh biasane ngene. Mbah niku mesti atine apik kalih wayahe, kalih putune. Nggih napa nggih? Malah unen-unene wong sepuh nika luwih sayang nyang putune timbang nyang anake dhewe. Mergo masih anake wis rondok blenger. Nggih. Saiki ana mbah wedok. Lek nggen kula ngarani yo mbah dok ngono ae. Beda ndinden mriki wis maju yang nguti. Yang nguti. Neng yang nguti ape budal tandur kok. Yang nguti mbedeti iwak. Lek nggonku sik desa Bu, nggen kula yo mbah dok, mbah wedok. Ya iki ana mbah wedok yang nguti, yang nguti. Isu-isu wis rampung lek adus terus nganggo pakaian resik rapi bar tuku klambi anyar dinggo terus kalih dahar sarapan nggadah putu seumur setahun setengah dipangku kalih sarapan sayang-sayangi putu sarapan iku muluk lagi entuk 30-an lah kok putune cret prokotok-kotok-kotok-kotok-kotok ayo dingengei kula takon dingengei niku dieleki napa diapiki sing ngomong diapiki njajal ngengei wonge wong dingengei kok diapiki iki lho dingengei niku dieleki dikei barang elek nggih napa nggih nah tapi mergo dasar mbah ki atine wis apik karo putune najan diparingi ngengek mboten nesu mboten ditampa elek orang ngira kok putune terus dicuwetoti dipisui dilok-ilokke mboten malah guyu putune kok pinter ngerti Mbah Uti mam ditambahi vitamin dikei ngengek lho dianggap ditambahi vitamin nggih napa nggih mergo dasar atine wis apik sesuk yang nguti ngomain dinden kok nyapu neng latar nggak ada putu niku sik belajar ngomong belajar melaku terantanan temek lah terus yang ngutine niku dilok-ilokne karo putune uti ya ayo etek uti ya ayo etek yang nguti elek kaya ketek mosok ngeten iki putune terus lambene ditapuk parut disampluk sapu mboten guyu iya nak ya uti ayak ya nak ya uti ayak etek putune pinter sampean ki nek pancene wis apik tenan walaupun sampean dielek-elek tangga sampean gak bakal nesu kok ngerti ya nek aku elek seurung paham gitu paham toh nah ngono wes maneh bu saiki ana mbah lanang lek ngenku ngarani ya mbah nang nek cara kene ya yangkung nek gak ngono agung ngono wis ndindeni gaya bocah cilik-cilik lek hitung-hitung bahasa Inggris kok ndindeni 1 2 3 4 5 6 7 8 ana yangkung Mbah Kakung ki sore-sore arep nyang warung enggak ada putu lanang sik cilik digendong ning pundak ngene lho dijak mlaku gak oleh 5 jangkah lho kok putune nguyuh cara mosok ngene iki putune dibanting mboten malah guyu kok kok ngerti nek yangkung urung adus mulane didusi karo putune mergo dasar atine apik jadi sampean ki nek pancen atine apik kok dielek-elek karo tangga gak bakal nesu sampean kok ngerti ya wadiku kok ngerti nek aku elek masyaallah sapa sing ngandani ngono kuwi kadang lak mboten to
krungu selenting padahal wi urung jelas lho kabar kuwi. Jarene dielek-elek tangga ana. Nek ngilok-ngilokne wong lambe angger mbletat kaya dene apik-apik dhewe. Sapa sing ora tau dijak padu, sapa sing ora tau dijak celatu-celatunan. Wong sakjane wis kenal kabeh lambene lecek. Enten mboten sing dielek-elek tangga terus ngamuk-ngamuk ngoten niku? Wonge teko. Nah, ketingale sakniki ndamel jilbab ireng wonge. Berarti ngoten niku sik dereng sae. Bu. Lah iki saiki wong niku nek atine elek. Jangankan difitnah, dihujat, dibenci, dicaci maki, ngapunten. Nyongko sak nyongko ki elek. Ana wong guyu lho, penompone elek, mergo ngapunten dasar atine elek. Dijak guyu karo wong jarene ngenyek. Ngopo guyu-guyu ngenyek. Padahal sing ngajak guyu ku ya murni ngejak guyu tenan. Tapi mergo dasar atine wis elek, dijak guyu karo wong lho penompone elek. Gayane guyu-guyu, ngece, guyu-guyu ngenyek ta kuwi asline ngenyek ta kuwi asline ngenyek ta kuwi celemar-celemer lambene. Melaku simpangan karo wong nang wong nglirik iso nesu-nesu karepe dhewe. Apa lirak-lirik? Nantang colek matamu iso nesu-nesu ngamuk padahal sing ngelirik ku asli wong kero. Nek wong kero wis ngoten niku to, tapi mergo dasar atine wis kadung elek. Lah saiki ngene Bu, ngopo Gusti Allah kok gawe wong elek? Lho niku alate Gusti Allah nggo nguji sampean ki wong apik apa wong elek. Wis sampean kudu diuji. Bupati ae diuji kok. Disenengi tenan karo masyarakate apa ora? Diuji pemilihan kepala daerah langsung terbukti itu prosentase terbesar seluruh Indonesia. Sekali lagi tepuk tangan untuk Ngawi. Ini kemenangan masyarakat Ngawi yang luar biasa. Tapi bupati ini ya ora oleh bendol. Aku Allahumma sholli ala Muhammad. Sik ngene, ngapunten nggih, ngapunten. Wong dinden iki kaya banyu nang jero botol. Banyu nang jero botol sing dereng jelas kuwi banyu apik apa banyu elek. Lah supaya jelas diuji. Kok diombe, engko sik rungokno sik to sayang, aja ndisiki nggupuhi wong arep ngomong. Ki saiki ngomong iku kudu hati-hati. Mulane bupati mau sambutan dilu ngono kuwatir keprucut omongan salah. Aku sakjane karepku yo ngono dilu nang pindah ngono. Coba ngomong dipotong. Ora melok nyumbang ape motong-motong. Ngene lho ngene. Ya Allah ya Karim. Wong dinden kwadungan niku kados banyu nang jero botol sing urung jelas iki banyu apik apa banyu elek. Supaya jelas carane dikopyok, dikuocok-kocok dhisik. Banyu nang jero botol dikuopyok, obyok. Rampung dikopyok, rampung dikocok, kok banyune bening. Iki berarti banyu apik iki. Banyu apik pantes diombe dilebokno weteng. Ana banyu nang jero botol, ketoke bening, terus dikuopyok, dikocok-kocok, obyok, kocok. Lah kok dadi butek? Berarti asli iki banyu elek. Ora pantes diombe, ora pantes dilebokno weteng. Dadi penyakit. Nah, ngapunten. Wong dinden, wong padungan kabeh sing teko mriki kan iki kan urung jelas iki wong apik ta wong elek kan urung jelas. Ora jelas wis sing kipas-kipasi wong apik apa wong elek kan ra patek jelas. Ora jelas.
Endi sing jelas-jelas wong apik lho ndi pengen roh aku. Bupatimu rumangsamu nek jelas-jelas apik. Ya ora engko sik. Engko namung acting tok. Lho, mangke riyen ngapunten Pak Bupati. Sakmene kae termasuk sing ceramah. Ya iya. Lho, rumangsane sampean nek tukang ceramah ki jelas apik, pret. Lho ora ngakoni piye wong pancen ngono nyatane kok. Rumangsane sampean lek wis tukang ceramah ini jelas apik, jelas swarga, mbel gedes. Jujur mawon, jujur. Kula niki ya ana apike, ana eleke. Aku takon sampean jawab sing buanter. Umpama dihitung jujur-jujuran, Anwar Zahid iki apike karo eleke luwih akeh. Matur suwun, matur suwun. Nggih, matur suwun. Aku ya meh ngomong ngono tapi tak wakilne sampean. Umpama kula niki kok dihitung ganjarane karo dosane jelas luwih akeh. Matur suwun. Lho nggih pancene nggih kok. Iya mulane ngene iki terpaksa ngene iki. Lho. Wong sakmene kae niki le urung jelas. Iki wong apik apa wong elek ora jelas. Lah supaya jelas kudu dikopiok. Diocok-ocok dhisik. Ngono lho. Kopiok diocok-ocok dikopiok dhisik. Lah kok tetep bening berarti apik. Pantes mlebu kok weteng swarga. Astagfirullahaladzim. Berarti kuwi pantes nampa ridane Allah, pantes dilebokne swarga. Cara banyu bening pantes dilebokne weteng. Ngono lho Bu. Lah saiki ana wong dinden kopiok lah kok butek. Berarti ki wong elek iki ra pantes ki dilebokno weteng meneh. Apa antes dilebokno swarga? Gua banyu kotor, banyu reget, banyu butek. Gua paham mboten? Lah mulane sampeyan kadang-kadang dikopiok karo Gusti Allah. Gagal panen. Jajal wong dinden. Kae kawitane tandure penak, banyune cukup. Jajal pupuke apik, wis tandurane subur. Apik, wis harapan panen ndadi. Terak banjir. Lek gak ngono dientekno tikus, kuwi sampeyan dikopiok. Lek atimu tetep bening, pancene iki ya rezekiku mek semene, pancene urung bagianku. Kabeh ki sing nata Gusti Allah. Aku ya wis ikhtiar, aku ya wis usaha, tandure ya wis tak rumat, ya tak kompres, tak pupuk. Wong kari panene berarti ya dudu rezekiku, bening berarti ki wong dinden. Tapi kira-kira sing duwe ati ngoten niku wong dinden pirang persen kira-kira? Tandure apik, wis pokoke semeh karek ndingkluke mentes. Wis karek panene tendang banjir terus ngerundel ae. Leh nesu karepe wonten apa mboten ngoten niku? Berarti niku bening napa budak? Kadang kula jenengan dikopiok diparingi sakit karo Gusti Allah. Nah, wong dinden dikei lara kok terus kathah leh ndonga, kathah leh zikir. Ya Allah. Ya Allah. Astagfirullah. Subhanallah. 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 Allah. La haula. Allah. Ah, iki wong dinden bening iki. Bening iki. Dikopiok nggih penyakit kon. Bangga tenan iki rasane. Iki lara apa ya? Aduh, lara kok kaya ngene. Butek. Bahkan ngapunten. Kadang kula jenengan niku dikopiok dikei tangga sing kelakuane welik. Ketemu ngoten niku Bu, sampean nyopo sampean tekoki orang jawab malah melengos.
wonge duwe gawe sampean yo becek menyang sampean, wonge duwe gawe ping 3 sampean menyang terus, giliran sampean duwe gawe le wonge ra menyang. Wonten mboten tangga sing ngoten niku? Wonge teko didingi wonge sing ndi wonge? Sampean gadah tangga model ngoten niku lho Bu. Lah sampean kok panggah apik ae. Wonge duwe gawe meneh, sampean tetep menyang meneh. Mbok ketemu sampean nggih nyopo, sampean nekoki najan wonge melengos, berarti bening sampean. Bening sampean. Gampang napa angel Bu? Allahumma sholli ala Muhammad. Sampeyan duwe tangga model kaya sing kula critakno mau. Lah kok terus prinsipe ngene. Lah nek kono gelem apik ambek aku ya gelem apik ambek kono. Kono ora gelem apik ambek aku dikon apik ambek kono. Kok enake? Aku kurang apik piye? Lah kono ora ngetokno nek diapiki kok wong ora kena dijak urip tetanggan. Enten mboten sing ngoten niku? Niku kuwi wong lemu kuwi. Berarti ngoten niku bening napa butek? Allahumma sholli ala Muhammad. Nah, ngene Bu, maksud kula ngeten. Sampeyan iki nek dielek-elek karo wong, ngapunten-ngapunten aja nesu, aja pengen bales elek. Mbah ra direken aku ngomong kok. Sampeyan ki umpama kok dielek-elek kalih tiyang, sinten mawon? Ampun tersinggung, ampun nesu, apa maneh kok pengen bales eleke? Ampun, ojo. Sadari bahwa itu adalah alate Gusti Allah nggo nguji kula sampean. Kula sampean ki wong bening apa wong butek? Kudu malah matur suwun. Diparingi alat karo Gusti Allah sing cetha, sing ketok. Halo? Kadang boten duwe tangga kelakuane elek musuh mara kiai. Yi, ana donga sing diwaca weteng iso mbledos ngono ya. Jarene Ibnu Athaillah As-Sakandari kae. Ngapunten nggih, awakmu ki aja kaya asu. Aku ngomong asu kudu karo ndangak. Awakmu ki aja kaya asu. Maksudnya pripun? Lek asu ki nek diantem krikil, kuwi mesti nggodak krikile. Mergo asu ora ngerti nek krikil mencolot iki ana sing ngantemno iki asu ora ngerti. Rumangsane mencolot-mencolot dhewe. Umpamane asu ora tau sekolah. Playgroup ora tau melok. Diantem krikil kuwi dene nggodak krikile. Mergo asune ora ngerti nek krikil mencolot iki ana sing ngantemno. Hoi. Ana wong diantem krikil ambek Gusti Allah, rupa tangga sing kelakuane elek, tangga sing jahat. Lah kok nggodak krikile, nggodak tangga elek mau, musuhi tangga elek mau. Berarti wong iki ra ngerti lek tangga elek kuwi ana sing nguncalno, tangga elek kuwi ana sing ngantemno, nggo nguji sampean. Sapa sing nguncalno? Gusti Allah. Nek iso dikongkon dadi kaya ngono to. Hoi. Ana bocah lanang. Ana bocah lanang mlaku alon-alon kaya cah iki. Mlaku alon-alon. Terus diantem krikil ambek bocah wedok wayu tik nganteme karo guyu. Sing ngantem ki cah wedok wayu, lek ngantem karo guyu bareng noleh ngerti sing ngantem. Kira-kira bocah lanang ki nggodak krikile napa nggodak sing ngantem? Yang godak sing ngantem kok. Ada sing ngantem karo guyu. Ya bener mlayu, tapi mbayune kan alon-alon. Karepe ngenek. Engko suwe-suwe layon ndoprok.
kula sampean ki ngono diantem kerikil-kerikil cintanya Allah, rupa wong sing ngeleki kula sampean, tangga sing ngelek karo kula sampean, itu kerikil cintanya Allah yang dilempar ke kita agar kita lari mengejar Allah. Allah pengen kita mengejarnya, fafirru ilallah, larilah kalian mengejar Allah. Ngejarnya karena cinta, nggodake mergo seneng. Mengejar Allah karena cinta, jangan kejar kerikilnya, jangan musuhi orang yang jelek ke kita. Yuk lari dateng Gusti Allah. Paham maksud kula? Lah iya sik to ya. Nggih. Loh, ini kita diajarkan betapa sandaran niku dateng Gusti Allah. Napa mawon niku sandarane ten Gusti Allah. Kula sampeyan diulangi kok. Arep nyapa ae, kula sampeyan badhe nglampahi napa mawon dikengken maca bismillah. Berarti sandarane dateng Gusti. Buktine badhe nglampahi napa mawon sing sae-sae maca bis. Engko nek rampung maca alhamdulillah. Melihat sesuatu yang menakjubkan, masya Allah, kaget sak kaget, subhanallah. Duwe janji karo wong, mbak engko bengi nang omahku mbak ya, insya Allah, ngono to. Kepireng berita Pak Lurah meninggal dunia, sapa alhamdulillah mau, inna umpama Pak Lurah, innalillah no. Iku berarti kan sandaran niku dateng Gusti. Mulane lek tepak enten gerhana matahari, gerhana rembulan, Allah mboten merintah adakan penelitian ilmiah tentang astronomi, astrofisika mboten, tapi digan salat gerhana. Sandaran kepada Allah. Kalau terjadi bencana, gunung meletus, gempa bumi, perintahnya apa? Kunut nazilah. Lho sandarane ke langit. Rungono to sayang? Jajal. Kayak lek suwe ora udan, perintahnya ora kon nggih hujan buatan, kon salat nyuwun udan, salat istisqa. Kok istikharah. Niki salat yang paling dihindari para kiai do moh ngimami. Istisqa niku kuwatir nek ora udan dianggap ra mandi. Tamune sepi. Lah nek kiai-kiai ku nek diaturi ngimami salat istisqa, aja aku to, kuwatir nek ra udan terus dianggap ra mandi. Soalnya masyarakat kita ngono modele, suka menjustifikasi. Wis suwe ra udan ya, suwe ra udan. Ngawi iki kekeringan, istisqa no alun-alun kok. Sing ngimami Syuriah Nahdlatul Ulama. Wah, alim kiai tenan. Ya bener tata carane. Kuwi sing melu istisqa ora wong tok, wedhus sapi melok. No alun-alun kabeh dijak ndonga. Lho aturane kan ngono to pancen. Wis, Mbah Yai ini bener khotbahe bener ya khusyuk kiai tenanan. Tengah-tengah khotbah surbane diwalik grembyang. Niki tafaul, langit sing angel udan ben malik grembyang dadi gampang udan. Ki rampung le salat diimami Mbah Yai Suriah NU. Aja kok udan, mendung sak ler le orane. Malah panas entak-entak srengenge mentor-mentor kaya-kaya nerakane bocor. Ki wong sak Ngawi ki lek ngomong alah Mbah Yai ramanti blas ramanti Mbah Yai. Oleh 3 dina salat istisqa neh nol lapangan dinden, sing ngimami mudin dinden. Ya ora patek khusyuk wong mudin ngimami karo angen-angen kreditane sing urung lunas. Belas ora khusyuk. Lho bar istisqa diimami karo mudin dinden udan terus niki wong sak Ngawi iki lek ngomong tibake mandi mudin dinden karo Mbah Yai, padahal udan terus itu dudu hasil istisqa sing diimami mudin gak blas. Kuwi hasil istisqa sing diimami Mbah Yai Suriah NU 3 hari yang lalu. Lah karo Gusti Allah lagi diparingi pas dina kuwi ketepaan mudine ngimami ngono tok mek. Tapi masyarakat nganggepe kan terus mandi mudin. Nggih napa mboten? Sampeyan ki apa to Pak lagi barono balik rene nah. Jan tenan wong iki. Ayo dilanjut mboten. Loh,
peristiwa bumi tapi sandarane nanggone Gusti Allah. Ayo jajal saiki lek enek wong duwe usaha macet rezekine seret sowan nanggone Mbah Yai engko dikongkon maca surat Waqiah salat duha nggih napa nggih utang ra lunas-lunas ben cepet lunas wacake ayat kursi ping 1000 rambekan lunas sak wong-wonge sandarani lho nanggone Gusti Allah. Kayak ana bapak-bapak duwe bojo kok cerewet banget kae kuwi dikei ijazah wacake summum bukmun umyum fahum la yarji'un. Lho Mbah Yai niku mboten nggo mbungkem cangkeme kirek to Mbah Yai. Ya padha wae ngono. Sandar wis jam-jamku dhewe apa-apa sampean kok iso. Liki maknane napa Bu? Di samping kula sampean nonton ati, maksudnya ngeten lho Bu. Jadi niki sinergi antarane langit karo bumi. Hablum minan nas karo hablum minallah. Iki penting kanggo sedulur-sedulur SHTRAT niki diterapno mangke. Aduh sayang waktune mboten nyekapi niki. Mula jenengan nek salat kuwi intine sujud. Sujud iki ambisi bumi to jenengan. Sampai terima maca subhana rabbil a'la wa bihamdi subhana rabbil a'la wa bihamdi subhana kowe bisik-bisik bumi tapi bisikanmu menggetarkan langit mulane leh maca alon-alon wae engko nek kebanteren langitnya jebol sehingga Kanjeng Nabi dawuh ayo ditirokne bareng-bareng sing purun nirokne tak dongane barokah akeh duwite akeh ibadahe akeh sedulurane akeh ganjarane akeh utange kok moh utang lakoni apik wis sing ora melu nirokne awas sesuk nek ngising sikilmu ketekuk mesti lah iki mergo ki bahasa Arab tolong ditirokne sak isone sing ora iso pokoke etok-etok mangap-mangap ngene ben pantes bareng nggih Ar-Rahimuna yarhamuhumur rahman kae kok mau mangap-mangap tok kae baleni sik ar-rahimuna yarhamuhumur rahman irhamu man fil ardi yarhamkum mamfis sama para penyayang akan disayang oleh yang maha penyayang maka sayangilah penghuni bumi pasti kau akan disayang oleh penghuni langit. Makasih. I love you. Alah tuwek bareng melok-melok ngene. Duh. Para penyayang akan disayang oleh yang maha penyayang. Orang-orang yang punya sifat penyayang akan disayang oleh Allah yang maha penyayang. Maka sayangilah penghuni bumi, kau akan disayang oleh penghuni langit. Artinya kalau kau ingin disayang Allah, sayangi sesama manusia. Allahumma sholli ala Muhammad. Kebaikan terhadap Allah itu disandarkan pada kebaikan terhadap sesama manusia. Ngono lho Bu maksudnya. Kebaikan terhadap Allah saja disandarkan kepada sesama manusia. Coba woi kula takon ibadah haji niku sae napa sae? Sing jawab sae ikhlas tak dongane muga-muga saged ziarah Mekah Madinah. Amin apa gek meng ra melok jawab ngono kok saiki? Amin apa? Baleni
Ibadah haji niku sae napa sae? Mundak akeh saiki. Loh, ibadah haji niku sae. Sae niku urusan karo Gusti Allah. Tapi saiki ana wong nglakoni ibadah haji tapi biayane dari hasil yang zalim kepada sesama manusia, merugikan sesama manusia, mboten diterima karo Gusti Allah. Jadi kebaikan terhadap Allah disandarkan dengan kebaikan terhadap sesama manusia. Ibadah haji itu baik, urusan karo Gusti Allah. Tapi lek ana wong haji nganggo duit haram, duit hasil zalim kepada sesama manusia, merugikan manusia, ngapunten misale duit hasil perjudian utawa duit renten niku nganakno ki lho, ngutangi dom nyaure cagak listrik ngono ku lho. Enten ten mriki RT pinten Pak Lurah wong manggon. Niku kan berarti merugikan orang toh, menzolimi orang toh, mboten diterima karo Gusti Allah. Man hajja bi haramin au min haramin, siapa yang haji pakai duit haram hasil muamalah zalim, menyakiti sesama manusia, idza qala labbaik Allahumma labbaik, ketika dia bertalbiyah walaupun sambil nangis-nangis labbaik Allahumma labbaik, fa ajaballahu lahu la labbaik wala sa'daik, Allah menjawab ora labbaik-labbaikan, labbaik apa duwe leh mun nekeki gulune tanggamu. Makanya kula nate cerita jenengan paling saeling ana wong haji nganggo duit hasil korupsi Bu, ikan berarti menzolimi masyarakat toh. Oh, itu harusnya duit itu haknya rakyat, kok diembat sama dia. Ora enek wonge, ora enek no kene. Digawe lunga haji. Loh, awalnya lancar jaya, akhir-akhir ternyata ada problem, ada masalah pas balang jumroh. Kan balang jumroh itu simbol balang setan. Masalahnya apa? Lho, watu sing dike ngantem lho balik ora gelem mlebuna sumurane. Bismillahirrahmanirrahim, Allahu Akbar. Wis maca ngono, cetak balik watune ora mlebu sumuran. Cukup meneh lempar bismillah Allahu Akbar, cetak balik terus. Kan penasaran wonge, nyapa to ki kok balik terus? Dijukuk watune, didelok ila kok ana tulisane, maaf, sesama setan dilarang saling lempar. Lha padha setane kok teman-teman. Loh, haji niki urusan karo Gusti. Tapi misalnya saiki enek wong haji utawa umroh, dia pas ihram melanggar salah satu larangan ihram. Lho niku tebusane mboten diken istighosah, mboten dikon wiridan, tapi dikon bayar dam. Dam berarti ngorok wedhus daginge dipangan menungso. Coba pikir. Iki urusannya karo Gusti Allah padahal haji. Tapi ketika melakukan pelanggaran ora dikon nebus sing urusane karo Gusti Allah, tebusane urusan karo padha menungsone. Allahumma sholli ala Muhammad. Faham mboten? Nggih mangke riyen kok tak amale sekedap melih saantawis. Kalau paham tolong saantawis sekedap melih. Nggih. Lenggah rumiyin saantawis. Lah ngoten lenggah. Ada yang ketakutan dengan kotak amalmu. Allahumma sholli ala Muhammad. Makanya lek enten sing pidato ngeten, tandanya haji mabrur, sepulang haji jadi rajin sholat tahajudnya. Mboten salah niku, sae. Tanda bahwa haji itu mabrur, sepulang haji, setelah haji rajin puasa Senin Kemisnya. Nggih mboten salah, sae niku. Tanda bahwa haji itu mabrur, setelah haji jadi rajin berzikirnya. Nggih mboten salah. Tapi mboten wonten dalile. Yang jelas-jelas ada dalil dan itu nggak bisa dinyang, nggak bisa ditawar. Tandane haji mabrur niku napa? Kanjeng Nabi ketika ditanya, haji mabrur niku napa Kanjeng Nabi? Ternyata niku urusan apik karo wong. Kanjeng Nabi leh maringi dawuh tandane haji mabrur niku ifsya'us salam, menyebar kedamaian. Ajak-ajak kedamaian, ajak-ajak damai, selamat kepada sesama manusia. Waqtibal kalam, omongane sing nglegakne, omongane nyenengne wong. Wa it'amut
to'am, aweh panganan berarti loman alias ora med. Urusan karo wong kabeh to. Haji yo tiap tahun, umroh sebulan ping pindho, paket 15 hari, lagi teko budal neh, lagi teko budal neh, tanggane ra tau petuk wonge, petuk kopere tok. Tapi lek medit ra bakal diterima ibadahe. Mulai lho nggih kok urusan karo wong. Lah saiki sampean diuji, sampean ki termasuk medit apa ora? Ini panitia departemen pengemisan, ngemis akhirat apik. Ini akan menawarkan kepada jenengan iki ya tes-tesan, jenengan iki bening apa budak. Kapan diliwati kotak kerdus kok plung, berarti engko sik aja kesusu bening sing mbok plung napa karekan ngono. Oh berarti cemplungno cukup meneh iki kulino iki ketara iki. Oke, kapan maringi berarti bening, lek ora maringi berarti but. Apa maneh nggawa dhuwit kok ora maringi berarti but. Ngapunten wes. Oh, ayo monggo, ayo kanca-kanca grup sholawat 1-2 lagu ngiringi panitia. Monggo panitiane, monggo panitia. Kersane waktale saged efektif, agak gerak cepat, nggih. Nyun pangapunten soalnya aku sik urung bagi-bagi sarung barang iki. Cukup apa ora ki waktu. Allahumma sholli ala Muhammad. Pun kula lajengaken sithik ibadah poso sae napa sae? Wis ora usah ngingeti sing ngusungi panganan. Ibadah poso sae napa sae? Niku urusan karo Gusti. Sampai ganjarane lho rahasia. Malaikat mawon mboten ngertos ganjarane poso. As-saumu li wa ana ajibihi. Puasa itu milikku, untukku, karenaku, kata Allah. Aku sing bales. Privasi urusan karo Gusti Allah. Tapi saniki misale ana wong wis sepuh mboten kiyat poso. Ayo niki solusine digengken tahlilan napa fidyah? Fidyah napa tahlilan? Padahal ki urusan karo Gusti Allah. Ketika mboten mampu, ora dikon zikir, ora dikon maca Quran, ora dikon tahlilan, istighosahan, yasinan mboten, dikongkon bayar fidyah. Fidyah berarti beras dipangan uang. Jadi urusan karo Gusti Allah solusine dikembalikan kepada manusia. Allahumma sholli ala Muhammad. Bahkan ibadah Ramadan yang ganjarane tikel-tikel niku mboten diterima Allah, mu'allaqun bainas sama'i wal ard, gumantung antarane langit bumi, gandul-gandul, hatta tu'ta zakatul fitri, sampai dibayarkan zakat fitrahnya. Zakat fitrah berarti beras dibagi, dipangan, menung. Paham? Mulane iman niku cabange kathah, bid'un wa sittuna syu'bah, lebih dari 60 cabang. A'laha la ilaha illallah, cabang tertinggi dari iman adalah la ilaha illallah. Bareng la iku urusan karo Gusti. Tapi sing akeh mangke balike ten ngene menungso. Buktine wa ausatuha ikramud dhaif, tengah-tengah iman mulyakne tamu, urusan karo wong. Wa adnaha, paling rendah-rendahnya cabangnya iman, imatatul adza anit thoriq, menyingkirkan kotoran, menyingkirkan duri, gangguan dari tengah jalan. Sampeyan mlaku kok ning dalan kita ana paku, kita ana pecahan kaca, wah iki ganggu wong iki, ambil singkirkan. Urusan karo wong meneh. Artinya apa? Ibu bapak jamaah rahimakumullah, iman niku mboten namung tobat, iman niku mboten namung istighfar, iman niku mboten namung tasbih, tapi iman juga berkaitan dengan suguhan. Kok guyu? Enggak. Iman niku mboten namung istighfar, astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim, tapi iman juga berkaitan dengan toples, berkaitan dengan piring, berkaitan dengan jajan. Buktine sampean lek ana tamu dikongkon nyambut sing apik, dikongkon mulyakno, apa maneh tamune ceramah.
Nggih. Sampeyan misalnya pas wiridan kok terus ana tamu ning omahe sampeyan, assalamualaikum, aja terusno lehmu wiridan, mandek, hormat tamu. Halo, ya malah ngingeti wong kuwi kok ya urung bar yo mulai ora niat pengajian, niat tuku sempol. Lanjut mboten niki nggih, sampean tepak wiridan, pas wiridan ana tamu mandek wiridane, wong tamune kok assalamualaikum, waalaikumsalam, monggo monggo mlebet, tuh sampean kok enjing, monggo pinarak pinarak. Lih kuwi sampean iki nyuk manggane tamu wau lho, lah sampean kok enjing mlebet monggo pinarak, kuwi ganjarane luwih gedhe timbangane sampean wiridan. Paham? Neng tamu kok assalamualaikum, kotak wiridane ora leren, sulastri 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 sulastri, sumiati sumiati sumiati, sundari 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 sundari, sunarse sunarse sunarse, ora entuk ganjaran lehmu wiridan malahan. Lho nggih, mandek lehmu wiridan. Mangkane sampean pas wiridan apa pas maca Quran ana tamu mandek le wiridan, mandek le maca Quran, hormat tamu, nyambut tamu, terus sampean jak ngobrol tamune, sampean jak omong-omongan, niku dosa-dosa sampean kabeh di ngapura Gusti Allah. Inna min mujibatil maghfirah, rungokno, tibal kalam wa taliqal wajhi, termasuk penyebab dosa-dosa diampuni oleh Allah, ngomong sing legakno, ngomong sing enak, terus wajahnya cerah. Mulane wajah cerah, wajah ramah itu wajah-wajah penduduk surga. Non donya ki wis ketara, orang kok wajahnya ramah terus suka senyum kayak bupatimu iki lho, wajahnya ramah, bersahabat, suka senyum, ini wajah-wajah surga. Pancene ngono kok, sapa ngomong ben ditambahi kowe. Ora ngurus aku ngono kowe. Lho, wajah kok betutut nyaprut angel guyune, iki wajah-wajah penduduk neraka. Asli, mulane sampean lek ketemu tangga, sampean mlaku nandi ketemu tangga, setel wajah ramah, cerah, sungguhkan senyum, sama nyopo nanti mbak, ganti mbak, wih dosa-dosa sampean di ngapura karo Gusti Allah. Ora perlu istighfar sampean, kodok tonggo kok astagfirullahaladzim, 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 nyapa ben di sepura dosane, ya tambah dosa sampean.